menika wonten sampun ingkang badhe katuraken dumateng kadang-kadang Sutresno Budaya wonten ing kagem monggo Bapak Sirus menika monggo harus didum sampune sing sae perwakilan saking lho kuda taru Guna Taruna kok malah kondur dijak tayub monggo Bapak Sari Mbak Sidik monggo Mas Sukar ora ilok pokoke lara tayub sumpah tak wales monggo Mas Sukar panggah tak tagih monggo saking Kuda Taruna saking Krida Taruna nggih saking Sendakwana Tolor monggo kagem ngregengaken swasana wonten ing sonten menika Ugi dateng panjenenganipun Bapak Dasar ugi kala aturi jekar saking papan palegahan menika ngregengaken nggih kanca-kanca langet tayub Bapak Dasar nanging jagat sajroning atiku nggonku nadang tresno iki wis kinodrat sadar ming lampahi sapa datang atiku wis kepelo nggih monggo Pak Bibit Pak Silor nggih sampun redeg Jos Ogo Taruna Laras wonten ing kagem menika ugi kasengkuyung SA Audio Jos Ogo Mas Dian
wis melo